Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in amma ba'du. Kajian terhadap kitab Qawaidul Lughatil Arabiyyah yang berisikan nahwu, sharaf dan balaghah insyaallah bisa kita lanjutkan. Halaman 78, ni'ma wa bi'sa. Ni'ma wa bi'sa utawi fi'il ni'ma karo bi'sa iku fi'alani fi'il karone, kedua-duanya adalah fi'il. Yusta'amalani kang digunakan karone apa fi'alan lima dahil jinsi kanggo memuji jinise. Wazammihi lan nacat al jinsi. Wal maqsudu utawi sing dituju bizati klan zate sing tertentu mau iku fardun satu bagian atau satu orang min zalikal jinsi saking mengkonolah jenis. Wa yusamma lan dijenengi apa zalikal fardu mengenalah zat sing tertentu mau, zat sing tertentu sing dituju dengan pujian ataupun celaan, hinaan dijenengi bil makhsusi bil madhai kelawan al maksus bil madhai awil zami uta al maksus bil zami wa yajibu lan wajib fi fa'ilihima ing dalam fa'ile bisa lan ni'ma apa yakuna yen to ana apa fa'iluhuma iku muktarinan bebarengan bi al kelawan al au mudhafan utawa dimudhafake li muqtarinen maring sesuatu sing dibebarengan biha kelawan al au dhamiran utawa dhamir mumayyazan kang ditamyizi apa dhamir mau binakiratin kelawan lafal nakirah au kalimat ma atau kalimat ma nahu ni'mal abdu benar ya itu maksudnya orang disebut kayak gitu. Jadi maksudnya disebut kayak yang lebih enak. Kayak suhaibun. Ya wes rapopo. Ni'mal abdu. Ni'ma uqbad dari yang namung
masalah fa'ile juga i'al tak sih. Bisa li walimina badala. Bisa mengandung domir gua. Lah kemudian di keitam yes nganggo badalan. Bisa mashtarau bi anfusahum. Ya, mawi jadi faile. Ora maneh jadi tambies malah iki nak cara iki. Dadi bisa saele-eleke iku saele-eleke apa dheweke mo dheweke. Sopo sing dituju? Ma apane barang? Istaro kang padha nuku sapa mereka bihi kelawan ma ampun sami diri mereka. Waqad dzikaru lan kadang disebut apa al makhsusu bil mathi lagi. Awi zami sing disebut maksuse. Contohnya iki. Ba'dal fa'ili sa'use fa'il au qabla al jumlati utawa sadurunge jumlah. Nahu ni'mal abdu Suhaibun. Ni'ma iku sak bagus-baguse sapa al-abdu ham seorang hamba, jenise hamba, jenise budak sing paling bagus Suhaibun utawi Suhaib. Suhaib itu budak sing paling apik. Karena umumnya budak iku ra kurang tidak ada pendidikan, nakal-nakal. Kekeli duit ya khianat, apa-apa ya khianat. Kerja nak ada ditunggoni ya tinggal turu. Mayoritas budak kaya ngono kuwi nak Suhaib ora. Ni'mal abdu Suhaibun. Saapi-api jenise budak ya Suhaib kuwi. Nah, sekarang ada orang mencerca Hindun misalnya. Hindun utai Hindun iku bisa saele-elee nak bisa saele-elee nak nikmah sa api-api e. Sopo almaratu wong wedok sing paling elek iku Hindun. Mungkin yang dimaksud Hindun di sini adalah Hindun yang membunuh siapa itu yang menyuruh budake untuk membunuh siapa? Paman yang di Nabi sapa? Sayyidina Hamzah. Wa yusta'malu lan digunakake kanikma kaya hale kaya lafal nikma wa bisa apa habbada wala habbada. Ala habbada Bismillahirrahmanirrahim. Iki alane mas
masuk ning lane, masuk ning abada apa ning ngene. Hamzah lah sebagai tambih ngono kuwi kadang-kadang. Kudu dipikir dhisik. Ala eling-eling. Kaya ala-ala tanalul ilma kan alane iki mroko tambih. Ala eling-eling. Habbada iku saapi-api e sapa za iki lawong ariri utawi wong sing memaafkanku fil hawa di dalam cinta ini. Orang yang memaafkanku ketika aku cinta kedanan, maksudnya dari ini we. Aku mau ising ingat kamu, mau makan ingat kamu, ngono kata. Asing aja ya, mau ngaji ingat kamu, aku malah orang ngaji. Aliri utai wong sing memaafkanku filhawa dalam percintaan ini, dia bisa memaafkanku itu mau mudik ini terus sering ngalamun misalnya, itu dia kawanku yang bisa memaklumi aku, itu orang yang paling baik. Tapi wala habbala lan la habba iku saele-ele. Nak habba iku padha karo nikmah, la habba padha karo bisa. Lan iku saele-ele. Sapa za? Ikilah wong al-azilul jahilu. Utai wong sing nacat, sing tidak tahu keadaan. Wong sing nyacat aku. Jadi wong lanang dapure kaya ngono kok kowe ngadek jatuh cinta ngene. Dia tidak tahu. Cinta itu tidak kenal rasa. Ngono jane. Arep gandeng arep ora gandeng nak cinta. Apa jenenge? Tai tikus rasa coklat. Lah sing macet ora ngerti. Wala habbadzal azil jahil. Nak sing seneng memaafkan aku, alangkah baiknya orang itu. Walaka antang kula. Walaka lan iku wenang kabeh sira. Antang kula utai entong nukil mindah sapa sira. Mindah kula fi'lin sulasiyin. Ing setiap fi'il sulasi kita tahu fi'il sulasi fi'il sing hurufe telu. Qabilin kang iso nampa li ta'ajubi maring arti ta'ajub. Ila babi karumah maring bab lafal karumah bahasan paula lidalalati kanggo nuduhake alal madhai ing atase pujian wa zammi lan celaan ma'at ta'ajubi sertane gumunke. Ana arti gumunke ini saya berjalan nahu tobar rajulu aslan. Lah toba kuwi sing punya arti bagus mu ya.
Wi asale kan Toyabah. Toyabah. Terus diikutkan wazan Paula. Ben mempunyai arti tajib. Toyubah. Sakwis Toyubah ya mbok ganti alif toba. Lah nek ngene tak terjadi tasabuh Pak Iltibas. Iltibas karo apa? Karo toba sing ora wazan Paula. Toba sing saka Toyaba. Iku ya tetep diganti alif jadi toba. Toba sing saka Toyuba untuk wazan untuk arti ta'ajub lan mengandung madah mau. Itu yo mbak dari dielal ya jadi toba. Ada apa jenisnya ya diganti alif kabeh. Waduh. Lah terus kita tahu toba di sini untuk ta'ajub karo tidak bedanya bagaimana? Ya mulane kuwi wong maca kitab iki kudu cerdas. Ora mung sekedar iso nahwu sorof tapi cerdas melihat konteks siaqul kalimah. Seperti ini. Tobar rajulu aslan. Ini kan untuk gumunke untuk memuji sing wis panu kuwi. Toba bagus banget. Ora terima bagus. Karena dia toba yang dari toyuba. Bagus banget. Kayak nikmah. Sopo ar-rajulu seorang laki-laki. Apane aslan? Turunane. Widikne to menduwur ku wong hebat-hebat kabeh. Wong alim-alim kabeh menduwure. Mendure wong alim-alim kabeh. Aslan. Terus meneh. Nah iki kita wakaburot. Lan gede banget, nak manane gede banget. Aja mung gede tok. Wakaburot lan gede banget. Apane kalimah? Apa kalimah? Kalimah tan apane kalimah? Kuwi dadi tamyiz. Takhruju kang metu apa kalimah? Min afwahihim. Saking mulut-mulut mereka. Itu besar sekali. Kalimah yang keluar dari mulut mereka. Misalnya dengan menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Masa Allah duwe disaingan, duwe padanan. Ya itu kalimat gede syirik. Nah, sekarang ada lagi bahasa Arab itu agak warna-warna. Apa yang disebut dengan mukabbar karo musaghar. Albabu tasi'u taibab sing kaping 9 iku fil mukabbari ing dalem nerangake isim mukabbar wal musaghar lan isim sing ditasghir. Nah mukabbar iku sing asli. Sing asli tidak mengalami perubahan. Sing musahhar kuwi sing ditafsir. Yang qasimu kebagi apa al ismu isim ila mukabbarin wa musahharin. Maring bentuk mukabbar dan bentuk musahhar. Fal mukabbaru mengko te bentuk mukabbar iku mak barang atau isim natoko. Wis ngucap atau nutiko aja. Nutiko wis diucapake apa bima. Nutiko kang wis diucapake apa bima. Ala sirgatihi
ing atase sehote ma mau al asliyati kang asli. Sing se asli kaya nahwu rajulin wa kitabin. Kuwi mukabar jenenge. Isi asli kuwi mukabar. Wal musaghharu utawi isim sing musaghar iku ma isim huwila dirubah atau dipindahke apa ma dipindahke atau dirubah apa ma ila sighati fu'ailin au fu'ailin au fu'ailin tiga macam fu'ailin atau fu'ailun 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 tiga bentuk daripada tasghir lidalalati kang nuduhake kenapa toh isim udah dadi tasghir nuduhke isih cilik imma cilik bener dadi cilik imma isih rendah rendah derajate lidalalati ala sighri hajmihi ing atase cilike bentuke barang au haqarati qadrihi utawa rendahe derajate barang babu ailun mongko utai wazan wa ailun bentuk pertama daripada tasghir fu'ailun iku lil asma'i sulasiyati kanggo isim-isim kang bangsa sulasiya isim sing bangsa telu hurufe seperti rajulun ra siji jim loro lam telu rajulun kalau ditasghir ya ikut wazan pada wazan fu'ailun rajulun wong lanang. Wong lanang isih cilik rujailun. Rajulun wong lanang wis gedhe ngono. Nah, rujailun wong lanang isih cilik. Kulaibun kolbun jadi kulaibun komarun rembulan jadi kumairun bitasri rajulin wa kolbin wa komarin nah kalau yang itu yang dua yang ada ainnya double itu fu'ai ilun dan fu'ai ailun bedanya apa fu'ai ilun dengan fu'ai ailun pada fu'ai ailun setelah ain yang kedua masih ditambah ya nah itu untuk mentasghir apa wa fu'ai ilun wa fu'ai ailun iku lima kanggo isim fauqa sulasi kang sak dure telu urupe nah fu'ailun kan yang untuk mentasghir yang tiga kalau fu'ai'ilun dan fu'ai'ilun untuk di atas tiga kataku mau mengucap sebuah siro fi tasghiri ja'far wa safarjal wa ghozomfar wa qirtas Ba'usfur nah, sekarang dimulai dari Ja'far Ja'far menjadi Zu'aifir Zu'aifir berarti Fu'ailun Zu'aifiru Fu'ailun nah sekarang yang Safarjal jambu safarjal saya
iki akeh ning Indonesia maksud julen kene lho. Sing gede-gede apa? Ora sing sing tradisi. Biasanya ning ngene mini ning market apa? Mall-mall ana ngene. Jam kaya jam apa? Biasanya dijual jajaran karo apel. Ini jambu safar dal. Safar dal jadi sufairij. Sufairij su'ai fu'ai ilun ya. Gozomfar macan sejenis macan. Gozomfir kertas, lembaran kertas. Kuraites kok ada hae kuwi. Oh anu ya kuwi iki sing kertas dadi kuraitison. Kuraitison saka fu'ai ailun badane ain yang kedua tapi ya wa'usayfirun burung emprit ya. Burung emprit sudah kecil bisa usaifir ya anakan burung emprit kama takulu hal kaya ngucapke sapa sira fi taksir ya itu jamak taksir ya. Ja'far sakandane mau ja'firu safariju wadhafiru paratisu asafiru kanggo bidana sing ana yae karo ora mau. Jadi intinya, kalau kamu ingin mentasdir isim yang hanya tiga hurufnya, ya wazannya kudu fu'ailun menutak. Fu'ailun. Nah kalau hurufnya empat ke atas, fu'ailun. Kadang-kadang fu'ailun, yang fu'ailun biasanya, kalau isim yang rubai ke atas itu di jamak taksirkan maka misalnya di jamak taksirkan seperti kertas korotis ya ada yaknya aso usfur aso fir itu nanti di dalam kamu apa membentuk tasghirnya dia kasih ya wadahnya jadi fu'ai'ilun bukan fu'ai'ilun untuk tapi fu'ai'ilun walhamdulillahirrabbil alamin.